cedak rumangsa cedak kena sun kekrayan apa iki labot tresnaku mula kuwi karena wasing ser nang sesek jroning yo yo Romangsa cedak aturaken wilujeng sonten rawuhipun acara recak saking Bapak Garet Sente labot Pak Indut Induk Ihsan Mas Reti Cak Uru Mas Sepang
Ngaturaken wilujeng rawuhipun Bapak Bucus kalian Ibu. Dipun sekecaken dumen yang dipun dahar. Matur sembah nuwun. Sampun